Oke lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lor. Kali ini kita membawa sadak merak di hutan taneh lor kilor. Nane gue kadak merak, saking gue kadak merak nih lor. Ya kimang Rene tutung pak no karo motor trail. Nah kayak. Beda, eh ready gue kadak merak. No. Eh? Prayo, pebu bro. Kadak merai seradio sijuk nih apa tapi nih langsung panik hijau kan merai iya adem ya mas ki meripatnya melilik mungkin meripatnya kancaku ini rambutnya gimbal ya kok kancaku ini aku gak udah sih kotak beri kancaku ini gede sih kan udah ayo kilur kita kali ini mau kilur ngebarengan buah ki sing kadak merai seperti tak kowe rawani ya ini mana pepe kek gue pentol ya bro. Tapi langsung orang-orang anu. Orang sing nyekeli kok. Langsung numpak iki. Yo ora mang meneh deh. Alah. Pira wani pira dak? Oke. Gue beron ora wani pare pek beron wani ora. Apane apa to? Wes, aku sing numpak. Yo wes numpak wes kelewan rasa gak apa-apa wani perang ngkat wong iki lho. Iki dosane perang-perang kintal. 6 kilo, 6 kilo, 7 kilo. Oke lor, kita kali ini langsung aku saja. Eh, kada merak tak? Enggak apa di? Eh, enggak apa? Enggak apa kok? Bacul pintu. Kenapa kenapa? Tidak. Nah, kayak tersangkane. Tidak opet. Apa? Opet. Opet. Nah, opet. Opet. Nah. Enggak apa yuk? Gue ini rek mirah iki. Eh. Ongko. Ongko, oke lor. Ongko, wong engko ongko jare. Sing entek 5. 6 melok kae. Enggak apa-apa. Nggih nae wae kok. Oke, ana sing bos. Oke, bro. Langsung saja lur kita mulai lur. Oh!
Oh.